Sampun kersa mirsani budaya sinten malih yen boten kita sing uri-uri mugi-mugi budaya Jawa tansah angrembaka usaleho karya budaya Osaleo karya budaya Osaleo karya budaya Osaleo karya budaya. Mugi sedanten tansah pinaringan keselamatan, kesehatan, keberkahan lan pagelaran punika mugi pikantuk idiparilah danyang semara bumi wonten ing dukuh mriki. Mbok menawi wonten klera-kleranipun anggen kula matur Gusti Allah ingkang paring jangkep sedaya mawon kula aturi nekseni. Karya budaya.
mutar-mutar timong lir kegonang.
Pinur lan toyo-toyo kati kusuma mangambar-ambar wurkuku sing tumaku Sigro budal para pitik-pitik. Komplit lho iki mau. Sing gunung madu. Tenan lho iki. Madu. Madu. Ora nono, ora Pak Weli, ora Bayu, ora Pion, ora Pak Wito, Lek Ari Rauman. Ayo beri dhewe. Tukang video tuan karo tukang liting. Siap. Ora pleci ora.
ketemu manis asemu binar netramu tansah dadi-adi rina kelawan wengi sliramu kang tak ati nadyan ada tunamu nanging jroning atiku tansah detak-detak sliramu timbang ana tak ayu tresno tulus sing ati lan ana ewa sliramu.
dari Boyolali. Terima kasih atas penampilannya. Kami dari Dusun Kalipucang mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh penonton yang hadir pada kesempatan malam hari ini. Apabila ada yang mau pulang, hati-hati di jalan. Semoga selamat sampai tujuan. Salam budaya, salam lestari, salam dari Dusun Kalipucang. Sampai jumpa lagi di kesempatan lainnya. Saya selaku pewawancara, apabila dalam kesalahan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, wabillahi walhidayah, walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya.